Wah, apa kene iki? Wih, ngepit ora jae. Lah salahin tengah dalan. Pitek matamu kok ngene kok. Lha kuwi ngopo pit bosok kene aja openi. Wah, kok ndi iki pit apike kok ngene kok. Alah lah. Bosok tengen tok go kaya ngene. Iki pit berkat bos iki. Alah, iki akeh trek-trekan menang iki. Alah. Lah trek-trekanmu karo sapa? Bicah bayi-bayi, bayi batas ngene kok. Lah yo memper nek menang karo cah bayi-bayi trek-trekanmu kok yo. Ya ngono ki. Musuhe nggon aku piye? Musuh nggon aku piye? Oh, pit lanang kaya ngene iki. Alah. Pit lanang kaya lek kaya ngene. Pit iki wong lanang tumpakane pit wedok ngene iki. Wah, iso dingene-ngene iki. Penak Ya ora apa-apa. Penting banter bos. Alah loro bos iki. Alah lah. Kaya ngene kok. Lah ning lak banter. Banter gonku cah. Ya coba balapan apa piye? Oh, ayo nih, Di. Ya ning ndi kok ana kok. Golek lintasan sing penak kok ana kok. Itu saya Mbah Dre yo. Ya yo. Oh, kose. Lah piye? Mbok tenggel ki kok bar ngopo barang kok iki kok. Ya sregete lho. Apik kok ngene sik lho, resikane sik lho. Wonge reget kok ya wis kok cocok karo pite ya reget. Ora, kowe iki trek-trekan karo cah bayi-bayi etukmu apa? Etukku. Heeh. Es teh kok yo. Wah. Gur gaglakan es teh kok direwangi balapan. Ya rugi. Rugi bos. Anu wae. Balapan iki karo kancaku sisan. Genah dite akeh. Malah ngapusi. Tenan ya. Pitmu iki sesene pira? Mbuh ra ketung kok iki kok. Lah piye to? Jare balapan mesti ra mudeng sesene pira? Ora ngerti aku iki. Yo kok banter kok gaji mesin kok iki. Jan dia iki. Gaji mesin ya banter suarane tok. Ya ngono kae iki yo an. Banter suarane tok. Iya. Ra iso mlayu. Ya iso mlayu, buktine iso nak. Tak kira ora iso mlayu. Jenenge cah cilik mbok apusi mesti kok. Ah, iya apik tenan iki. Lah piye iki? Ngene wae penake to. Iki pit iki diragati meneh wae. Piye carane ngragatine? Dilebokke bengkel, diunggahke CC-ne meneh. CC iki apa to jane? Yo kecepatane iku lho gen tambah bianter meneh. Ben iso wes ngono kae to. Iya gen. Wah, kaya Valentino Rossi. Wes. Yo. Yo Kowe penake to golek ana pake njaluk dit 500.000. Nek aja ngasih ngerti nek gawe update balapan. Kok ngomong wae gawe butuh apa ngono wae. Lah ipake ndi? Ya golek iku ana kok. Kok ngomong, penting aja ngasih konangan nek arep ragati pit ngono wae. Wah, iya iki. Ya wis, ngono. Golek ipake ono. Yo, tak belakne sik yo. Yo. Tanteni ning kene, janjian. Kok ngebela aku. Lho, biasa wae. Yo kowe rada pinggir sono. Wah, wit tak uri-uri sidane ya uwoh sing jenenge suwek ya ngene iki. Nek wong Indonesia ngarani porang. Iki nek kena gemanganku bengi ya wah cah telu ya masuk cocok iki. Di anak loro wis ora karuan dolane. Iki nek engko bengi wis masuk bat iki. Cocok. Iki kakek kurang kaya. Piye nek ngene iki? Wah, engkong ra gene-gene nggih. Cah kakean polah. Jadi ngopo ngono lho? Terus kebon barang iki. Do tanduranku rusak. Alah, iki ora penting. Penting iki kok.
Ya apa neh? Ki usaha Pak. Usaha apa? Duit tukaran buat duit. Ah, penting biat Pak. Pokoknya ingin lho Pak, tak cerita nih. Aku engko duit kowe 500. Duit kok ngendi 500? Ya usahakno. Usaha globot rusake. Iki ora penting iki. 500 to. Tak jamin kok sesasi iso bali modal. Wow. Engko nak balik ke duitmu 500. Tenane. Tenan. Ngapusi. Lah Pak, ndang Pak. Lah. Kok ora ngapusi koyo ngene koyo lae-lae. Iki gemangan kok bengi apa lae. Panganan koyo ngene iki apa niki? Jaman biyen mbahmu mangan ngene iki seger waras ra ndeloro. Ben wis rasa dipangan koyo ngene iki. Kene iki racun iki. Lah iki anak nyusah wong tuwa piye ngono lho karepmu? Nggih susah wong tuwa wae. Susah piye? Lah aku ngomong yo duit 500. Oh, umpama hasil lo tak ijoli. Lah duit kok sak desaknya to duwe pake. Yo urusanmu aku aja gur jaluk duit. Tegalane urung woh. Yo diwoh-woh kene wae. Lah piye sing carane? Tak rewangi ndonga esuk sore ning Tegalan, tak sambi nandur suwek kaya ngene jikan. Wis gorene ndang duit Pak, penting biar iki. Ya Pak iki ngedol kok lele kae no jikan kono. Alah, sak Tegale wis entek ya geno kok nipit kowe lele. Iki gorene sira Pak, penting biar iki. Ya Pak dodolan sik to ger-ger. Ya lah iki yo ditukok nipit malah dadi yo ngene lae. Lah marsane pakmu lho pakmu tuwek kaya ngene nyambut Jerkoso, mbok sambati wae. Yo kok tak ijoli kok. Ya Pak dodolan sik ger di modal. Hei. Ya wis sabar to ger-ger. Masmu lho ban njaluk pit kaya dol galengan ndek prapatan. Lah dadak mbok turuti. Lah kowe yo njaluk lho, kabeh kudu dituruti. Engko Pak dikira beda-bedakne. Yen beda-bedake kok. Lho, kowe tukokne masmu yo tak tukokke. Poh, ndak yo duit pokoke duit butuh duit kok. Iya nih yo rasa iki tak semayani sing, Ger. Piye ya ngandane njaluk duit sik kok. Lho. Kak wis ra duwe yo. Tak dolke lele kolam kae sik apa ngendi neh? Poh, wah yo duit rausan engko tak panan. Lah kok ngendi neh madang sik. Madang sik. Madang sik. Bocah. Yuh, remuk. Ditanyar kok lah. Iyalah ndek anak loro. Nek dikarep-karep kok jan. Iyalah. Rekasane wong urip tanpa pendamping hidup. Anak loro ya nyelot nakal ugal-ugalan. Sing gerang tukane pitanyar ora tau mulih sapa, ora eling wayah, ora eling omah. Sing cilik sansaya tukokne pit mlebet cicilan saiki njaluk ide terus. Biyen golekane gampang turut kali manut kongkone gampang. Saiki ugal-ugalan ning njaluk duit, sing njaluk ngene. Njalukan kudu sadet nyet. Kakange malah keluyuran. Iyalah sapa wae kadol entek. Jadi njaluk duit 500 golek kok ngendi neh. Gedang ya ora ngawoh. Tegalan Lombok rong panen. Arep nguras lele ya anak. Lele tak budalke ya urung wayah ya ki pirang sasi. Iyalah Gusti. Yes ngene iki rekasane dadi wong tuwa iki. Golek duit kerja jane ya ge anak. Lah ning anak wis ora ngerti karepe wong tuwa. Karepe wis tak kok sing sregep ngene-ngene. Gen aja kaya pake gen iso usaha maju lah kok malah saiki. Oh alah tak lakoni ngene pancen jalane.